Wah, pamer pengiram-iram Patih Jaramaya. Yen pancen kowe mbok kira aku bakal bisa tok untal kene maju aku tak mapan kowe ya. Wah! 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 Ah! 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 Gedene pirang gunung kowe, Jaramaya. Ayo kowe Antasena. Yen pancen kowe adreng dadi karepmu, maju lah untal mangsa nglilit ana singku pengapit. Yen pancen kowe bisa nguntal karo aku, ayo aku mapan, aku ora swala, aku tak meneng wae. Untalen Jaramaya. Gelak sak utuhe kowe. Wah. Wah. Ah. Antasena wis diuntal kaclop mungguhe ngelak-lakan. Patih Jaramaya umpama diulu wis ora dadak njeliliti nyantol ana tintile tenggorokaning Jaramaya. Nanging Antasena ngematek ajine sungut upas. Sungute mung cilik ning yen diwatek mbedodor. Sungute metu upase macrut. Ngenani lak-lakane Jaramaya. Macrut ngenani lak-lakane Jaramaya. Kena upas glangsaran. Wah! Ayo! Wah! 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 Adi wis anggeni. Lah wis mawut kabeh wadyabala sak buta-butane loro mengko kakapane Kang sungut macrut. Lah kok glangsaran klemah-klemah klepek mlayu salang tunjang. Ladalah jebul macrutmu ya mandi Kang. Kandhani kok. Terus piye le ni? Wis anggeni. Bacotake mlebu ning kraton. Ayo. Ayo.